bagus nih hati nih. Engkau lah ngerti sejati nih ngeroso. Lah awake dhewe pengen ngawerui sejati nih ngeroso utawa dan kebuka ngoto batine nanging panggah nyimpel nyimpen najis nih jero hati lan pikirane. Ya ora bakal kaweruh, ora bakal weruh niku. Paling ya rumangsamu duduk rasa sejatine gitu. Akake rumangsane, rumangsaku iki ngene. Aku iki didadekne raja. Wah, ya pengiringku akeh, ngono to. Terus aku iki mung diwenehi mahkota. Weh, kaya-kaya me rumang sane bae. Halo. Bae napa? Halo. Halusinasi. Munculnya halusinasi itu karena apa? Karena nafsu, hawa nafsu yang berlebihan, keinginan yang berlebihan. Nuwun sewu, suarane padha-padha teko jero ati lho niku. Nuwun sewu kadang niku. Rumangsane kaya sir. Wah, aku wis diperintah Gusti Allah sir jane kretek ati kaya-kaya iki atine ngrewentek. Wah, aku kudune gunung kono nyapa cukup mahkota. Aku arep dilatih dadi raja, raja Ngalengka. Raja singa. Wah, iki rene iki. Rajane singa. Wah, iki. Lha kadung tekan kono bae zong. Wah. Terus yang disalahnya sopo, kadang ini mencari pembenaran. Wah, iya memang ini. Ngono yo ngono, neng ojo ngono, nemen. Kabeh wis ono laku nih dewi-dewi. Ono memang laku model ngoteniku. Nanging ora kabeh kedunungan model ngoteniku. Mulane saiki akeh wong ngaku. Oleh ngaku ki oleh. Saumpama kados kula ngeten iki ngaku, aku iki raja lho. Aku raja lho, saumpama kula ngaku ngoten niku. Oleh ae wong ngaku ae, tapi diakoni ora kon yo. Aja gelo nek gak diakoni wong ngono lho. Mulane aku mau ngaku. Ngono. Lah kadang iki kaya-kaya pengakuane awake dhewe iki orang lain harus mau untuk mengakuinya. Kadang kan ngoten to? Lah padahal diakoni lan orane kan urusane dhewe-dhewe. Ngoten lho. Ile awake dhewe iki ngaku-ngaku oleh. Nanging yo aja gelo yen ora diakoni. Ngoten. Mulane aja sok gampang ngaku. Yen awake dhewe iki pengin bisa bener-bener cedhek marang Gustine, hilangkan keakuan di dalam dirimu. Karena apa? Keakuan di dalam dirimu iku padha karo nyaingi kuasane Gusti Allah. Sombong tingkat tinggi menurute Gusti Allah yen seliramu kuwi ngaku. Aku lek gak aku wis ora iso kuwi. Iso berhasil yo krana aku sing nulungi. Iki iso waras yo krana aku sing nambani. Lah niki lho. Sing gampang sok suloyo niku krana gampang ngono-ngono kuwi. Wile gak aku ora iso kok. Keakuan di dalam diri manusia iku padha karo nyaingi kuasane Gusti Allah. Sing sombong ben cukup Gusti Allah wae, awake dhewe ora usah melu-melu. Lha awake dhewe melu-melu sombong berarti padha karo nyaingi kuasane pangeran. Jadi yang harus diluruskan bab mata batin. Mata batin itu rasa. Dudu roh demit. Dudu iso rawat. Niku. Ngoten nggih, sallu ala Nabi Muhammad. Terus Allahumma pondhoe dhewe bisa bekti marang bapa biyunge guyub rukun marang dulur lan tonggone. Jadi awake dhewe kudu bisa nyatane sifat bektine awake dhewe marang wong tuane minangka dadi pangeran katone dhewe. Lakune yo kudu tetep guyub rukun marang dulure marang tonggone. Lha niku lakune jos nek wis ngono kuwi.
Sholawat iku kuncine, zat sifat iku isine, langgeng ono olehmu eling gustine, supaya bisa selamat ing pungkasane. Sholawat iku kuncine. Mulane cara ndonga secara syariat nika ora kena ninggalne sholawat. Ora kena ninggalne sholawat. Mergo apa? Iku sing dadi kuncine. Dadi ibaraté sepeda motor. Ora enek kuncine, kira-kira iso mlaku apa ora? Ya ora iso to. Kuncine niku tengene sholawat. Mergo apa? Sholawat iku isine ana zat lan sifate pangeran. Sholawat iku isine sholawat iku dan sifate pangeran iku. Dan sifat iku isine. Dadi ning gone sholawat kuwi isine dan sifate pangeran. Mulane dadi kuncine. Dicara dijabarke malih, sholawat iku isine padha karo kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Padha isine. Tengene sholawat kali kalimat tauhid, isine podo-podo dan sifate pangeran. Langgeng ana oleh eling gustine supaya bisa selamat ing pungkasane. Ngoten nggih. Lan iki mantun iki dipun lajengaken anu Pak Fuad ngaosi kula tak ambekan riyin nggih, nanging sadurunge ambekan nembang dhisik. Nggih. Nembang dhisik tembange bali Kediri wis apal kuhat wis pokok tahabu ana ngono ke diri iku
wis kaserat ing amuti bali ka diri wiwitengku melar nagari Kiai Fuad ingkang medhar sabda
sami mawon kula Pak Fuad, sami mawon, sami-sami dipun titipi ilmune Gusti Allah. Jenengan nggih sami, sami-sami titipi ilmune Gusti Allah. Mulane teng mriki niate ngaji bareng, sinau bareng ngoten nggih. Niate ngoten niku. Diambil positifnya. Ngoten nggih? Dicukuk sing apik bae. Ngoten matur nuwun.